dalang gedhe iki mbok menawa dalang laris. Mbok menawa dalang laris terus opahe akeh mbok menawa ngono diarani dalang gedhe. Perkara laris duwite ana kuwi kuwi perkara rezeki, kabeh iso disuwun karo sing kuwasa nyuwun karo Gusti Allah. Yung, apa? Awake dhewe katimbalan ning sasana Inggris ping pira yo? Mbah, ndak wis ora tak etung. Pokoke anggere wektu aku ditimbali aku ya sowan ngono wae, nduk. Iya, iya, iya. Mulane kuwi. Mula ora susah ngitung wis ping pira ragate pira ragate pira ora usah perlu dirembuk. Sing baku seniman entuk kalodangan, seniman entuk wektu. Tu dalang kon mayang sak bisa-bisa ya ayo ditandangi bareng-bareng ngono iya pancen kala mangsane dalang kuwi ya nganggo dharma bakti ngono pancen akeh-akeh dalang kuwi ya golek pangpo jiwa penguripane saka re mayang ning najan ta golek dhuwit ya ana sing tembung ibadah bareng to nduk iya pancen ya ngono ya mulane kuwi iya wah iki bengi iki lakon pinilih ya yuk lakon pinilih piye nyatane bengi iki awake dhewe nggelar lakon sing ora lumrah karo kancane ya lumrah nduk ya mung sangka ora tau metu ngono wae la iya aku entuk dawuhe karo Profesor Kasidi haa iki sing kadaruan pentas sono sasono inggil lumantar RRI Nusantara Dua Ngayu Jakarta iki nganggo lakon Banjaran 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 ini nganggo apa kuwi seri-seri ini Gatut Kaca oh ngono ya ora Banjaran dingdu pokoknya lakon seri Gatut Kaca ya itu Gatut Kaca Kromo itu Gatut Kaca lahir ini Gatut Kaca nagih janji ini Gatut Kaca rebutan Senopati lakon Narantaka mesti akeh banget ngono lah aku mikir dawuh Prof Kasidi pun mas panjenengan tak aturi ngasto Gatut Kaca kalau jaya mawon lah mboten Prof niku lakone cah cilik aku niku ben ditandangi bocah sing nom-nom niku nek kula didhawuhi nggih, kula tak ngarep lakon sing tenanan. Lah terus ketemu ning lakon ya iki mau, nduk, lakon suruwan iki mau. Tembung suruwan iki apa? Suruwan kuwi disuluh, dicoloki, diobori. Oh, ngono. Dadi Bratayuda panci bengi kuwi jenenge suluwan, ngono. Suluh kuwi nganggo colok. Sebabnya ini orang nganggo colok, orang roh mungsuwe ngono lho jari ini Bratayuda ke perangnya mau ini awan nah kok ini bengi barang kok perang kambuh aku karo kura mau karek ngestok ke dawo arpar mentang-mentang kaya gendewa malang-malang kaya perbatang sak limbuk karo cangik ini lho arek ngomong apa ora coba janjane adekan kaya mae dewi ini namanya nggon Bratayuda wis ora perlu meneh ngadekan ngene iki. Ngono yo iya. Iki yo mung karepe sing nindakke. Oh iya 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 iya. Sing akeh-akeh nek adekan ibu cang iki nek menina di dalem kraton rek ngono to. Jejere ning kraton lha iki moko jejere ning pesanggrahan iki wong wedok-wedok iki arang-arang iki. Enek iki wong wedok yo mung para adi. Iya to? Wong awake dhewe kewajibane ya mung nglipur karo para senopati. Nek gur nglipur ngono ya ora apa-apa, Nduk. Sing tak wegahi nek apa to anggreane senopati nimbali terus kon mijeti. Wah, wis. Susah ora elok-elok. Sijine kon mijeti ana sing kon ngeroki, Mbah. Kaya ngono kuwi. Ngono. Ha-ha, nek sing nom-nom ora apa-apa, sing kakon sengkuni ora modar to. Kok kayak pelitir aja mas ngono yo iya
ya wis ora apa-apa wong jenenge labuh labet. Iya, Nduk. Isane awake dhewe nek ya mung kaya ngono kuwi arep ngopo meneh to? Ngene ya, Nduk. Iki ana jroning swasana perang. Iya. Ini ya lagi iki. Lagi iki tegese Gusti ingkang sinuwun ngersake perang yang manci bengi. Iki jan ngengkara, Nduk, muka. Ngono yo. Iya, iki diarani nrajang wawaler. Nek go crito nerak pakem ngono kae iki tenan ngene iki. Wo. Biyen dek ben-ben iki kae. Aku tau krungu ngendikane para pinter, para sesepuh. Bratayuda kuwi mung pancine panci awan. Panci awan. Bengi ngaso kanggo nata baris sesuk-esuk nggone bakal ngetoni yang paprangan. Bengi nggo ngaso karo ngiras pantes nggo maranata ngitung-itung sapa sing dadi senopati lan sakti turute. Lah iya. Ning bengi iki kok dienengake peperangan. Ah ya wis benduk, awake dhewe mung karek ngestokke dapuh. Haah. Mula dina iki aku metik ya pemilih padha-padha seri Gatotkaca pun Prof. Matur karo Prof Kasidi pun lampahane suluan mawon. Lah Prof Kasidi ya paring dawuh. Mas, suluan ora patine Gatotkaca to, Mas? Nggih. Lakone abot men to, Mas. Lah abot enteng iku mantung ente sing lakoni kok pripun to aku. Yo, apa? Jarene lakon kene sing malati. Alah prek sing ngomong sapa? Lakon kok malati. Nek lakon kuwi malati mesti ora ditulis karo pujanggane biyen, ngono lho. Dadi lakon wayang ya lakon wayang, Mahabharata ya Mahabharata, Pustaka Raja Pustaka Raja, Ramayana Ramayana. Apa wae ayo ditindakke wong bukune enek, tulisane eneng, ngono lho. Nek pancen kuwi malati ya ora ditulis, no. Karo pujanggane biyen wong lakon nyilakan kok ditulis. Sik yo. Tau enek sing ngendika, wah. Lakon Karna Tanding bareng bar wayangan tanggane nek sing kepaten nek ngono kae piye yo. Lakon Karna Tanding bar wayangan terus tanggane nek sing kepaten. Heeh. Lah mbok kuwi ora wayangan ya tanggane bakal yo modal nek apa. Lha mati pintek apa kuwi? Kontrake karo sing kuwasa kok dihubungke karo wong wayangan. Hubungane apa? Saiki iki sing netral wae, sing modern wae to. Ngono iya. Marake biyen iki ya, pancen sing marahi ya simbah-simbah biyen. Kok ngono iya? Anggere dijaluki lakon, moko simbahku urung tau ngecakke upamane. Pak, kula nyuwun lampahan Mintaraga Begawan Ciptaning, Pak. Mongko bapake sing dijadalange kuwi mongko urung tau kelakoke, ngomong nggo nulak. Aja, Mas. Aja lakon Ciptaning, Mas. Kuwi malati lho, Mas. Napa gitu? Kuwi malati aja. Lakon liyane wae. Lakon liyane sing apik. Lakon Semar Bangun Kayangan. Kuwi mesti apik. Kok Petruk karo Bagong metu sore. Geger iki kok. Lah, ya manut ta mendene sing nanggap ra wedi. Oh, ngono ambien ya. Ya ngono kuwi wiwitane. Mula sok-sok sing nanggap barang masyarakat, aja lakon anu manobong kuwi malati. Aja lakon Mintaraga, kuwi jarene kuwi malati. Lah ya marai biyen ngono kuwi. Oh, dadi ora dipikir sing sak tenane. Iya. Iya. Ya. Matur nuwun ya, Yung, mengiki pinaringan kaludangan meneh. Mongko padatan awake dhewe iki nek sowan mrene raksasine poso. Heeh. Ini ya ora mesti, Nduk. Ning biyen sing kerep-kerepe mesti poso, Nduk. Iya. Ya saiki sak entuke dina lah, butuhe minggu kedua wis. Ditimbali sowan. Heeh. Iki mestuti awis saking keparingipun Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Ngayogyakarta. Makarya bebarengan kelawan Pepadang kaping pindhone Pepadi karo KR kelawan RRI Ngayogyakarta. Oh ngono ya, ya. Iya, Nduk. Nah,
ning kene iki lho wujude ngurip-urip budaya ngurip-urip nggon pewayangan ngono iya. Lah saiki ra ya wis akeh sing padha nyenengi karo wayang kulit, penggemar wayang walah werna-werna nduk tenan akeh tenan. Wis penggemare anakku Seno Nugroho, penggemarku, penggemare Pak Anom, penggemare sapa wae penggemare Dik Purba. Wis. Iya, di penggemar dewi-dewi. Ning pancen aku wis tau ngomong, Mas, monggo niku sae prayogi sanget. Ning penyuwun kula sedaya dalang panjenengan sengkuyuk nadyan panjenengan gadahi pamilih piyambak-piyambak lebeting batos. Ning menawi panjenengan mriksani wayang nggo disengkuyung aja dipoyoki dalange. Pamriya apa? Wayang ben saya apik, ben saya ngrembaka. Sinten leh sing ajeng ngrembakake wayang nek mboten para-para penggemar kados panjenengan niku aku ngono. Iya. Kuwi ya ya. Nduk. Apa meneh nek nang Jakarta? Walah, penggemari sapa-sapa mlumpuk dadi siji pancen ya marai rame, marai gayeng. Haah. Wah, ya syukur, Nduk. Awake dhewe dina iki ya kaya dene antuk sanjungan. Haah. Apa meneh nang daerah Ngayo Jakarta? Aku ya ora pilih-pilih kok, Nduk. Ngono yo iya. Anak-anakku dalang nonoman Ngayo Jakarta tak rengkuh kabeh ora ana bedane karo dalang Solo padha pangrengkuhku. Mula kala mangsane sok-sok aku ditimbali ning Ngayo Jo supaya ngenengake sarasean aku dadi narasumber ya tau ngono yo iya. Watone rukun ngono iya. Lah Seno biyen yo kerep ning nggonku. Tenan lho. Ibarate wayang Seno iki aku ya melu natah. Ngene lho Sen, kowe dadi dalang kudu ngene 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 ngene. Engko ora payu nggih, Pak. Wis to, tiru aku, engko ora mesti engko entuk panggonan dhewe. Iya, nyatane dheweke ya ngakoni tenan karo wayang ya. Ngomong, kula niku iso ngeten iki semari Pak mantep ya tenan lho. Ora saka sapa-sapa, saka swargi bapakne. Karo Mas Parman yen aku ya tau dititipi. Nareko panjenengane gerah. Tahu ngomong karo aku Dimas, mbok ngrone aku iki ora tutuk. Aku titip anakmu Seno kae gula wentan, kae ana pengalaman nggon pedalangan. Aku ya matur Mas, sampean mbok aja ngendika werna-werna to Mas. Pasrah wae karo Gusti sing gawe urip, ujube pendhang iki golek tangga aku. Ya setungak-tungak nontak waras ya dinggih Mas. Iya. Ngono ya ya. Iya. Mula pangrengkuhku ya padha wae karo para kadang-kadang dalang. Iya. Suwargi tono bareng. Iya. Biyen nak tau to nduk aku kene KR ulang tahun. Sak kelir ngene iki dalange telu. Moko sing diundang iki aku. Aku taren karo KR biyen suwargi Mas Pariyun sing tak taren Mas. Nek kula ngejak dalang nom-noman Jogja pareng mboten. Lah, mengke biayane alam pun to mboten sampe nggali biaya. Wah, nggih pun monggo mawon Pak mantep. Nandu, sakelir ini dalangnya telu ngono. Aku neng tengah, sing sisi kiwane ngono kocok, sisi tengene ngono Seno. Neng pancen kencan Semayan, ku nek sapa aku nyolo, ku nek tak keke sapa kuwi si Seno, Seno nyolo se. Keprek ya treng-treng-treng-treng. Lah kok ora ketangne wis, ku dheweke metaraman. Nah, ku bali nyanggone kocok. Nyanggone kocok, metaraman kocok metaraman. Terus PKI kocok ya melu nyolo, balinya ngaku nyolo. Engko terus aku bali melu metaraman. Nyatane ya gayeng, Nduk. Ngono ya. Iya ketok rukune. Haah. Biyen nek Kabupaten Sleman ya ngono. Takei dalang telu aku ning tengah. Sing tengen Seno, sing kiwa Wanda. Iya to. Saka tresnaku karo nggon pedalangan, tresnaku karo anak-anakku dalang do kabeh wae, ya Jogja ya Solo ya Banyumas ya Jawa Timur. Iya. Wo kabeh iki padha kok, Nduk. Iya. Mula aku ora lila, tegese aku ora matuk nek disebut dalang gedhe, dalang cilik. Nek diarani dalang gedhe ukurane apa? Yo. Ngene mbok menawa yo. Heeh, piye penemumu? Dalang gedhe iki mbok menawa dalang laris. Mbok menawa dalang laris terus
Upaya okeh mbok menawa ngono diarani dalan gedhe. Perkara laris, duwite ana kuwi, kuwi perkara rezeki. Kabeh iso disuwun karo sing kuwasa, nyuwun karo Gusti Allah. Mbok menawa wayangane apik, wayangane prigel lan sak piturute kuwi karya. Anggere gelem sinau, mesti bisa. Weruhe kanthi takon dadine karo tiru-tiru, apike karo tumandak. Insya Allah ora dadi apik. Oh kuwi ya ya. Ya cuma tinggalane simbah-simbah biyen ngene iki. Aku ora maido. Simbah biyen ning apa ya wong simbah wis mati ora eneke. Ya ayo dikembangke nut jaman kelakone. Saiki jamane piye? Jaman serba cepat. Ya kudu cepet. Ngono iya.